Sang Hyang Para Rawuh, para sedherek sakal sumedri, pengunjung wisata Glaga. Anggo Putri Sri Budaya sampun paring panglipur sautawis kala wau sampun kathah tari-tarian. Kelajengan menika enten datinipun ingkang sepisan. Ingkang mangke mbok bilih tasih kathah malih. Antos jam pinten, Mas? Jam songo nggih, mangke ngantos bar traweh njuk pentas malih nggih. Monggo dilanjut Sri Budaya. See you.